yen aku bisa garwa Dewi Sinta. Aku bayangake kawula ngalangka draja mesthi nalare. Tegese kudu pinter. Ning wong pinter kuwi beda karo wong lecet. Mergo wong lecet kuwi ya pinter. Nanging pintere wong kanggo nginteri kawulane utawa kancane. Aku Subriyo yen anggone Kakang Prabu kepengin garwa. Aku percaya menawa Prabu Rama bakal paring pangapura marang Koko Prabu. Sabanjure Kakang Prabu bisa lestari urip ana negara Kalengkung. Nata para kawula wadyabala lan negara kanthi tentrem. Lain Dewi Sinta mbok balekke. Oh, ae wedi karo aku. Kowe rasa mulang karo aku. Pancen buta kuwi nek buta petruk. Tekan baik juga. Monggo. Dzalika madzalika ya Zahrata Yasmin. Ya akhi, kaifa hada ya akhi? Yalla yalla yalla. Dzalika madzalika ya Zahrata Nur alladhi ahmiluhu yakunu rayatu sadiqa. لأن إذا كانت الرعية صديقة سيكون البلد معمورا. يا أخي كيف ذلك؟ يلا يلا يلا.